Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bunda Ansha. Bunda Ansha hari ini akan membahas tentang Tantri Basa kelas loro halaman swidak sampai halaman swidak loro. Pasinaon loro, makarya bebarengan. Bocah-bocah coba ngelumpuo manut kelompokmu dewe-dewe. Ing pasinaon iki bakal sinau bebarengan ngrampungake ukara. Teks wacan ngisor iki wacanan sing titi. Wayah esuk. Saben jam 5 esuk Bima wis tangi. Bima age-age mbuka cendela kamare. Hawane krasa seger. Ing jaba isih katon peteng. Jago kluruk keprungu saut-sautan. Bima pancen bocah sregep. Tugas sing dadi tanggung jawabe mesti ditandangi. Saben isuk resik-resik kamare. Kasur, bantal, lan guling ditata rapi. Kemule dilempit. Kamare Bima katon resik. Bima tansah eling dawuhe bapak ibune. Wong kuwi kudu ngulinakake urip resik. Gladen siji. Genepi ukara ing wacan. Cecek-cecek ing teks ngisor iki rampungno manut teks sing wis kawaca. Wayah isuk. Saben titik-titik Bima wis titik-titik. Saben jam 5 esuk Bima wis tangi. Bima age-age titik-titik cendela kamare. Bima age-age buka. Titik-titik krasa seger. Hawane. Ing jaba isih titik-titik peteng. Ing jaba isih katon. Jago kluruk keprungu titik-titik. Saut sautan. Bima pancen bocah titik-titik. Sregep. Tugas sing dadi titik-titik mesti ditandangi. Tugas sing dadi tanggung jawabe. Saben isuk Bima titik-titik kamare. Saben isuk Bima resik resik. Kasur, bantal, lan guling titik-titik rapi ditata. Titik-titik dilempit kemule. Kamare Bima titik-titik resik. Katon resik. Bima tansah titik-titik dawuhe bapak ibune. Eling. Wong kuwi kudu titik-titik urip resik. Ngulinakake.
sakmenehe pembahasan dino iki, ojo lali like, komen, lan subscribe. Matur nuwun.